Nggih nek kula muni mana semangat. Sing banter. Sing banter tur nganggo kemayu. Memang mriki anu nggih Pak nggih mboten enten sing enom blas nggih. Jamaah tuwek kabeh. Ndi. Oh, ngono kuwi enom to. Ya Allah. Ya wis ora apa-apa. Kaya ngono kuwi enom to. Ngaten nggih, siap. Oke. Ayo diangkat tangane. Sing ra gelem muni gondongen, Gen. Ayo. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Hahaha. Nah, mbok ngono kuwi lho ora pengajian kok kluntrak-kluntruk telek ora. Oke, sudah bisa dimulai. Iki asline ngangge snack mboten to, Pak? Oh ya wis iki waras kabeh berarti. Wong wedok-wedok ini pengajian tasnya gede-gede ya. Mulai ya lemes-lemes lah wong snacknya diadai ya. Halo, Kirmah nggih. Kula teng pundi-pundi kula matur Bapak Ibu, kepengin pengajian ora mikir ngomah iki sak omah jak. Yakin ora mikir omah. Dong ora. Terus ya ngirit. Ngaten nggih Bu nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Pengajian ki rasah suwe-suwe wong jarakan jamaah tuwa-tuwa. Diatur kok. Jamaah ki nek pengajian kesuwen niku lupute ngantuk gringgingen. Nggih napa mboten? Mula nek gringging karo selonjor ya ora apa-apa wong ngono ki digoleki penake. Oke. Siap? Sudah bisa konsentrasi? Awas angger ana sing merem langsung tak pinggang mulih. Nggih. Oke, yang pertama Bapak Ibu teng pundi-pundi kula matur monggo awak dhewe niku mboten kendhat anggenipun tansah syukur dhateng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Wong nikmate Gusti Allah ya nganti detik iki jek iso dirasakne ning awak dhewe. Buktine napa jek saged tindak pengajian. Sebab apa ora angger-angger wong iki gelem mangkat pengajian lho. Mbok ya waras to, sehat to. Ya ora mangkat. Mula iki wonge nang omah ngrungokke. Omahe cerak masjid pokoke wonge. Heeh, wonge nang emper. Wong wedok pokoke. Halo. Mboten nggih. Sehat kabeh nggih. Waras kabeh nggih. Kersa tindak pengajian membuktikan nek awak dhewe iki waras sehat. Wong dikei sehat ya tunjukkan sehatmu di hadapan Allah Ta'ala. Tinggo apa sregep nggih. Ini ibadah, itu ibadah, kemana-mana ada ayo bareng toh. Ngaten nggih. Ya sing kompak sing munine banter rezekine ya banter. Sing ra gelem muni untune lara ya. Ini ibadah, itu ibadah, kemana-mana ada ibadah, menuntut, mencari, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi ibadah. Allahumma. Nah, masuk mboten? Dikei sehat karo Gusti Allah, tunjukkan sehatmu nek kowe iki sehat, nek kowe waras. Apa? Sregep nang masjid, sregep pengajian.
waras sehat dokon mangkat pengajian ra mangkat, waras sehat dokon ning masjid salat jamaah ra mangkat. Barang wis ngaplah-aplah ngene iki kayane ngegek kok. Ngaklah-ngaklah ngene iki aku kayane ngegek. Aku kayane ngegek. Aku pengen nang masjid. Lah wong wis arep mudarno nang masjid ngopo? Ajeng teng masjid napa Pak De? Hajingan. Nang masjid ngopo Pak De? Hajingan. Pengajian. Dong ora? Apa dadak dingonokke sik Gusti Allah? Mboten ta nggih? Kula nampakkan sehatmu, nampakkan warasmu, nampakkan hidupmu. Kowe dikeki urip karo Gusti Allah, umur dawa, sehat, waras, tunjukkan semua itu di hadapan Allah. Dong ora? Dikeki iki ditunjukke karo sing ngekeki. Kaya kula wau ditracit kon mangan soto, jikoke ya tak pangan. Dadi sing di omah seneng, Mas. Ngono lho. Wong wedok nafsune gedhe tenan iki. Susune engko lek engko tak garap. Tapi kok sik urung wayahe engko ndak. Kabeh iki nek urung wayah ra penak. Halo. Contoh misalnya pribadi misalnya kula dikei baju ngeten iki wong ukuran kula XL, Pak. Nek dong ya gendong. Nek sarunge wadimor ngeten iki lah monggo panitiane 41 ukurane. Umpamane kula dikei baju ngeten iki, kula niku XL senengane putih, Pak. Dominan putih. Ngoten. Misale kula diparingi kalih panitia baju koko. Kula matur nuwun. Nggih ta nggih. Terus kula sesuk diundang mriki neh, klambine tak nggo. Pripun? Kira-kira sing dikeki seneng sing ngekeki ya. Itu maksud aku. Masuk. Dadi jenengan ki sehat, paras kok gelem pengajian, gelem nang masjid. Sebagai bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa diterima? Cetra? Wis sing ringan-ringan wae ngaji ki rasa sing dhuwur-dhuwur. Anjiglok malah pok. Sing ringan-ringan wae, pokoke intine nek dikeki nikmat kuwi bersyukur. Sapa gelem syukur nikmate ditambah karo Gusti Allah. Nek aku kula Kelik Gunawan pribadi karo panitia dikei baju koko, terus kula matur nuwun, terus tak tunjukkan bajune tak nggo di hadapan orang yang memberi. Ada arep-arep sok ben mesti dikei meneh. Yakin, ngoten nggih Pak nggih. Alaman sih. Nek kowe garek paham apa ora? Oke, masuk. Nah, kare Gusti Allah nggih ngoten. Maka nopo Qur'ane la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Gelem syukur ditambah nikmate karo Gusti Allah. Ning nek ingkar bergodo maido marang peparinge Gusti Allah, ingat teman-teman, adzabe Gusti Allah ki banget rasane. Mula marang peparinge Gusti Allah jangan pernah kau menyelepek lah angel tenan yo ngono kuwi karepku ngono kuwi. Masuk apa sing dadi peparing Gusti Allah disyukuri. Terkadang awak diki dadak sambat kaya-kaya aku wis mendina ndonga njaluk Gusti Allah kok kaya-kaya durung dikeki karo Gusti Allah. Salah penemumu. Sebab apa? Terkadang awak dhewe kula jenengan ki ora iso mbedake mana kebutuhan, mana keinginan. Terkadang kita mendahulukan keinginan kita, bukan kebutuhan kita. Masuk. Iki rada dhuwur sithik, Pak. Lho kok do meneng kabeh paham ora?
Mikir nggih. Tok dhuwur men mboten niki maksudnya ngeten. Kadang-kadang penjaluke awak diki ning Gusti Allah ki kadang-kadang tidak bisa membedakan antara kebutuhan dan keinginan. Andai aku jadi orang kaya, andai tak usah pakai kerja. Lah iki keinginan apa kebutuhan? Keinginan apa kebutuhan? Lah yo sugih, kederajatan, kepangkatan, mobil anyar. Ngapunten, Pak. Allah ngerti kok kebutuhane awak dhewe. Kaya bocah nangis gedruk-gedruk ning ngarepe mboke. Nggih. Bocah SD njaluk kon nukokke motor. Apa ya terus mbok tukokke motor? Nek nganti wong tua cah SD kok njaluk motor dikeki, berarti sing geseh sing tuwa. Masuk. Awak dhewe nyuwun sugih karo Gusti Allah, bondo, kederajatan, kepangkatan, sugih dhuwit, ning nyatane kok durung dikeki. Berarti kuwi durung kebutuhanmu, kowe rung patut dadi wong sugih. Lho niku simpel mawon. Kula yakin nek iki duwite akeh, ora mungkin Pak gelem pengajian model ngene iki. Wong glodhokane ngerti no aku. Oh bener wong wedok-wedok kuwi anggere ndhedhet sithik ngono sabone mall. Betul napa mboten? Kula yakin Pak, jenengan niki sing sami rata-rata gak pati ndhedhet. Apa neh tanggal wis 17 ngene iki ngeri lho Pak. Aku ku ya ora ana arep-arepane mergo kene tok lho Pak nggo. Lah iya. Bang ora. Masuk nggih. Bisa diterima? Nah, kula monggo Bapak Ibu jangan pernah suudzon kalih Gusti. Terus awak dhewe berkeluh sambat ning Gusti. Gusti Allah jenengan iku pripun jaremu kula ken salat ning masjid jamaah pengajian sing apik-apik. Lah kok dadi penjalukku penyuwunanku kok dereng panjenengan kersakaken. Salah penumumu. Masuk? Karena apa? Mungkin buatmu itu bagus tapi belum tentu buat Allah bagus. Nggih? Masuk? Ning kadang-kadang yang kita anggap itu ndak baik tapi menurut Allah itu baik. Contohnya kula Pak, wis tak critake Pak iki wis wong glodhokane indah ki tak anggap sedulurku kabeh ngono wae. Ngoten nggih? Tapi ya sedulur tapi nek mulai ya aja terus ditoke wae. Ngono lho, oke. Sedulur-dulur tapi nek urusan iki tetep kudu beres, oke? Oke, celik Gunawan pribadi. Kebablasan. Nggih, kula nggih pun nate Pak, duwe keinginan. Nggih, di tahun 98 atau itu pemilu pertama itu Pak. Donga datang Gusti Allah, pengen dadi DPR, kula nyalon DPR. Wus, ora dadi. Ya kowe sing ngisi wae kowe. Tukang tipe pengen ngisi. Karena apa? Di otak saya bayangane Pak, engko aku nek dadi DPR tumpakane mobil, duwite akeh. Masuk. Keinginan saya. Masuk. Ora dadi wong ra ndhedhet tok. Saya ulangi lagi Pak, tahun 2012 saya nyalon dari kepala desa Pak. Ora dadi meneh. Keinginan saya Pak, wah bayanganku sumbana aku dadi lurah ngene. Keinginan saya terlalu tinggi, tapi Allah belum berkehendak. Justru saya bersyukur aku diselamno karo Gusti
Allah. Nek nganti tenan kelik dadi anggota dewan, nek nganti tenan kelik dadi kepala desa, mungkin dikon rene ora gelem. Terlalu kecil. Paham? Oke? Mula Gusti Allah nyelamet kelik, kowe ora pantes dadi dewan, kowe ora pantes dadi lurah. Ning kowe rasah khawatir lik kelik sok ben ning swarga kowe diangkat dadi lurah karo Gusti Allah. Oh jenengan sok ben nek teng swarga ampun kaget ketemu kula. Kula ning kono sok ben sandangane seragam lurah. Oh guyumu sengak le. Kowe dosa kowe. Lho maksudnya lurah swarga. Masuk. Bisa diterima maksud saya Ibu? Yuk bersyukur kepada Allah. Urip ning alam dunya aja kakean sambat, kabeh wis diukur karo Gusti Allah. Ingat Ibu, ingat Bapak, kabeh titahe Gusti Allah sing urip ning jagat ini semuanya tidak lepas dari jatah rezekine Gusti Allah. Mula rasa sambat. Sing penting apa? Prinsipnya satu. Piwucale wong tua, wong ngobah ki mesti mama. Angger awak dikicik gelem berdikari, gelem makarya, gelem obah, insya Allah semua sudah disiapkan Gusti Allah. Nenek kowe ya males-malesan, alah golek rezeki wayahe teko-teko. Lah kuwi wong gesek. Kados kula misale kan kudu rene sik, kudu ngene-ngene iki sik. Ngono ta? Lah engko kan mulih lagi. Nah. Dong ora. Nah, nek aku ning omah mur ngadang-adang tok wis ora mungkin. Kudu rene sik, kudu ngene-ngene iki sik. Nah, engko nek rampung lagi. Bisa diterima? Oke. Mengke nek kewengan kan benjing lari-lari sekolah. Mriki tuwa tapi ngeyel nggih. Nggih, oke lah. Oke. Oke. Oke, rong jam kasra masalah tekan jam 12. Oke, ndak apa-apa tekan jam jira apa-apa masalah panitiane wani ora. Ngono lho, saiki kudu padang ngarep. Putih pas tak tekan ki jam 1 tibake danane mepet. Ya piye? Oke. Pripun? Efisiensi. Lah lak tenan to malah arep diefisiensi. Sopire mau ndi sopir? Mobilnya kon mundur kirine ayo. Ngoten nggih. Yang kedua, sholawat dan salam senantiasa kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad. Mugi-mugi awak dhewe niki pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin. Kula dhewe sempat kami dingengen, wah Masjid Fajar Indah ki apik tenan iki. Menara kok dhuwure sakmono. Kuwi nek diadani kene iki padha krungu. Lah kedhuwuren kok. Lah iya kebablasan ngato-ato kono. Lah iya. Masuk nggih karo kula nggih. Ya monggo menara dhuwur ra masalah tapi ngisor ki tetep ya ana horen. Lah kene iki gen do bolong kupinge iki. Ya dani sing ngadan telake nganti jiglok mur gedhek tok piye. Gumun tenan aku. Kira mboten. Soale apa? Ramadane wis rampung. Nek Ramadan masjid makmur jamaah sak tekruk lencung, kuwi rasa mbok rembug aku wis mudeng. Ning apa ya ning masjid ki gur nek Ramadan tok. Apa anu wae nek kira-kira angel-angel tenan, bukake nek Ramadan tok mawon. Wong ana ning jenengan ki ning
wulan Ramadan sewulan atas 30 dina ki diteter karo Gusti Allah. Halo. Cara niki digembleng karo Gusti Allah gen berubah dadi apik. Pi digodhog suwene 30 dina nang masjid. Lah kok mari poso kok nang masjid ya? Lah iya. Gek masjid kok wabike kok ngene bagae kaya ngene. Iki nek dikerto aji kan punjul saka 1 miliar. Nggih mboten? Lah nek punjul 1 miliar kok jamaah subuhe wong telu toke tuwek-tuwek. Ngono imame luruskan sop. Dong ora iki. Mula monggo Ibu, walaupun Ramadan sudah selesai, kita nek kudune wis mapan 30 dina lho. Nganti seakan-akan selama bulan Ramadan awak dhewe nek ninggal salat jamaah kaya ana sing kurang. Nang masjid rebutan nggon, ya wong wedok-wedok kuwi. Sajadah ditinggal. Kok ndak kanggonan liyane. Badeng poso rampung blas ra ono petite. Dong ora. Maka saya mengajak, ayolah kita makmurkan masjid ini. Walaupun puasa sudah Mayo nek wong kaya ngene apike kok isine mur gur kuwi-kuwi wae. Didol wae pindah lapangan penak. Langgar ngene iki emosi Pak, gregeten aku. Kaya arep ngedol-ngedolo kae. Oh dosa kowe. Iki bojone sapa to? Halo, masuk nggih karo kula nggih. Ayo nang masjid. Dimakmurkan masjidnya. Salat berjamaah wong dadi wong apik nggih napa mboten? Pilih nang masjid mangkat dhewe napa diterke? Nek ngene ya waras no. Lho nek mangkat diterke niku nggih penak Pak, ditumpakke bandosa diring kanca-kanca. Ditumpakke kereta Jawa roda. Rupa menungsa jujukane ana jeron tanpa bantalan tanpa ditutupi anjang-anjang diuruk di ngono ki mbok ya mubalek iki dewaki ngono ra mur kaya manuk gemak ngeleh mur gedak-gedek ngono lho. Ayo dijawab, sing ra gelem jawab gondongan Ken. Anu Mas panitia sing ra gelem muni seneke jaluk neh Mas. Oh wis entek to. Ditutupi anjang-anjang diuruk disiram kembang yen salate arang-arang mertandake yen imane kurang yen salate arang-arang mertandake yen imane kurang masuk salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sallu alaihi. Ngaten nggih Bu nggih sedaya bapake salat, ibune salat, putrane salat, wong sak omah salat,
Alhamdulillah. Pak ra salat. Mboke ya ora salat. Anake ya ora salat. Ning iki wonge mangkat. Wonge kupluke ireng pokoke. Ya kowe nek krasa karepmu. Oh iya. Ora usah dicopot tetep dienggo. Yakin wae pokoke. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Lah wong sedina sewengi niku dilengke Gusti Allah ping 5. Hayya 'alas shalah. Betul. Hayya 'alal falah ping 5 lho. Betul. Meniki nek adzan ping pinten? Lah iya maksudku kan tak cocoke ngono lho yo. Jenengan lak waras kabeh. Bapak waras? Ibu waras? Loh, wong ki nek waras kok diceluk kok nganti ping 5. Wong celuk-celuk kok nganti ping 5. Nek nyoto-nyoto waras, aja nek kok ping 5 pisan wae waton krungu mesti bereaksi, paling ora noleh. Betul. Lah kok diadani ping 5 lho. Sing adane telake nganti glundung. Lah kok belas sih lho. Berarti kan kemungkinannya hanya ada 2. Siji budek loro kentil. Pilih sing ngendi? Ngono wae kula nek ngomong losok, Dik. Lah wis mubalek ya sapa enek ngene iki. Gelem ngene ya ora gelem ngene iki. Ngono sing krasa ya ben krasa sisan wong. Nggih, pokoke cerak wit pelem wong iki. Kuwi wit apa kuwi? Wit apa kuwi? Oh ya klengkeng berarti bener. Masuk nggih. Wong sebulan atas dikon nang masjid Ramadan. Urung adane sedo ning masjid. Bocah ra ngopo-ngopo ndang doadan yaene kok rong adan lho. Bareng posone mari kok munine wis beda. Yaene kok wis adan lho. Masuk nggih. Kula monggo Bapak Ibu, walaupun meskipun kita puasa sudah selesai, masjid tetap karena apa? Diperintahkannya kita puasa di bulan Ramadan untuk merubah manusia menjadi lebih baik. Masuk. Yang kedua apa? Untuk menghapus dosa kita kepada Allah Ta'ala. Apa nek to menungso ra dosa? Enten mboten? Wis jenengan mang pirsa niku lho. Lik Gunawan pribadi. Aja suwe-suwe nek ngulatke. Aku nek diulatke suwe-suwe ngatutke lho. Ha diatur kok kowe tak critani ora percaya mesti. Kula ngisi daerah Pantura, Pak. Lobar ngisi ngeten ana wong wedok sing pengin melu kula mulih. Tersebut lho piye iki? Kok tenane iki lho. Tenan iku. Pengen melu kula mulih tapi kula gah. Lah tuwa nggo apa aku. Nek enom gelem aku ngono lah. Lah tuwek-tuwek nggo apa? Ya nek kepepet. Masuk nggih Bapak Ibu nggih, tidak ada manusia yang tidak punya dosa. Dibersihkan di bulan Ramadan. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Awak dhewe ketekan bulan Ramadan kok gelem poso ngarep-arep ridhone Gusti Allah, dasare iman marang Gusti Allah, dosane awak dhewe sekabehane dipun paringi pangapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Masuk mboten? Kula ayo Bu, wis digembleng 30 dina mosok bar terus bar. Ya tetep membekas, masjid tetep makmur. Apa meneh mau diumumke TPA-ne dina napa wau? Senin, Selasa karo Jumat. Ayo anak-anak disupport. Nggih, gendo seneng nang masjid. Ngapunten Pak Takmir, nderek titik weling nek pengen masjide makmur. Nek ana bocah cilik-cilik doro tok gojek rame nang masjid ampun didukani.
Wis gen wong jenenge bocah ki rada rame ra apa wong jenenge bocah. Lah nek tuwekan pengurus ngene iki dudur ning masjid kuwi ketaken ndase ngono. Wong padha takmire dadak geger ngopo? Ya gurbe udur-uduran masalah nyangoni mubalek kuwi lho. Ngono. Nek karepe kene ya akeh ngono tapi ana rasa akeh-akeh 200 wae ngono. Gah aku nek 200 gah aku. Halo. Masuk mboten ngarep kula. Karena apa Pak Takmir? Karena apa Pak Imam? Yang dikhawatirkan oleh para sahabat Nabi setelah Rasulullah sedo niku apa? Satu, Pak. Engko nek nganti di akhir zaman wis ora ana suarane bocah do gojek ning masjid. Kalau kelak di akhir zaman masjid Fajar Indah ki wis ora ana bocah do gojek ning masjid ngalamat generasi muntek. Bocah-bocah wis do moh ning masjid soalé kok takmire galak iku. Masuk. Biarkan anak-anak rodok gojek ra masalah. Biarkan mereka. Biar berekspresi. Masuk. Engko nek nganti masjid iki wis ora ana suarane bocah, Pak. Alamat generasi muntek. Bocah ki anggere ora wis ora gelem sapa masjid, sabone PS-an. Nek saya simpel, Pak. Bocah sak nakal-nakale bocah, sak rame-ramene bocah, angger jek gelem sapa masjid yakin iso ditandani. Apa nek kok gelem TPA yakin jadinya bagus. Tapi saanteng-antenge anakmu anteng ra tau kokean cangkem ning dolanane PS-an terus. Sing tuwa ngelu. Masuk. Mula monggo TPA-nya disupport. Mesake cah nom-nom sing mulang. Sing mulang sapa? Kowe. Sing mulang ibu-ibu. Lah nom-nomane dong apa? Ya wes sing nom ngeslot. Wes abot iki Pak, generasimu abot iki. Halo. Ini generasi kita loh Bapak. Yang akan meneruskan kita tuh ya anak-anak kita. Jangan TPA-ne bayar lah. Waduh berat iki. TPA ki anggere ora mbayar ki titenane gampang. Jam 5 gurune dorong teko anak-anak mesti dolanan mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi yakin TPA-ne gratisan. Panggilan kepada teman-teman. Ojo to ya. TPA ki mbayar. 10.000. Mlebune telung dina sewengi. Kok seminggu 3 kali. Nek sebulan 12 dina 10.000. Lah iya mulane kuwi tak jak mikir lah nek 10.000 dibagi 12 terus kanggo seneng barang. Iki terus etuke apa? Kowe mesakno guru TPA Bapak Ibu. Loh saya ini loh Pak, dengan bersop ya Pak, saya sampai hari ini masih ngajar TPA Pak. Loro Pak, loro. Orang rasa mulang bocah ki angel Pak, angel. Kalau saya Pak menilai kiai ustadz yang sesungguhnya ya guru TPA itu. Itulah ustadz sesungguhnya, itulah kiai sesungguhnya. Nek pondok pesantren nompo santri yakin wis iso maca Quran. Tapi bayangkan wong sing pertama kali menancapkan di otak putra jenengan huruf alif, huruf ba nganti ya nganti somuni bismillahirrahmanirrahim. Itu bukan hal yang gampang. Kowe lak ngertine anakmu wis dadi diwisuda. Oke? Kegen materi rasa halal bihalal sekali-kali ngopo. Gian, ngok mboten apa-apa nggih. Wis gian iki kudu tak genahke, Pak. Gian aku angger emosi aku.
Loh, karena saya juga ngelola TPQ, Bu. Ngajar TPA itu ora gampang, Bapak Ibu. Nek kepengin ngerti rekasane mek anu kowe nek kepengin ngerti rekasane anu apa mau mulang TPA, melu mulang 3 dina wae, Senin, Selasa, Jumat, insyaallah setu darah tinggimu kumat. Tidak gampang, Ibu. Jenengan lak ngertine dadine nek pas wisuda haflah, kae lho anakku wis ikrok jilid 6 rampung, kae lho juz 30. Kowe lak ngertine dadimu. Ora mudeng prosese. Dong ora? Ngono lho. Kula dek mau mlampah mriki kok krungu enek TPA aku tertantang tak kandhani. Tersulut semangatku. Lho, ngapunten le Budhe. Kula niku nang omah nggih mulang jilid 1. Lah piye? Mbak ngono. Apa ya jek patun nek ngene iki diceluk Mbak? Nggih, Mbak. Mbak sapa jenenge? Oh, Mbak Batan. Niki kan kula nek mulang niku ndelalah Bapak Ibu. Saya itu dulu kan ikut beberapa metode. Salah satunya metode A gitu, nggak usah saya sebut. Kemudian saya harus ujian ke Semarang. Saya dapat ijazah dari guru saya itu hanya pantas ngajar Iqra jilid 1. Kelas saya kelik loh. Ya oke, ndak saya jalankan, saya ngajar anak-anak. Anak-anak tuh polos banget, ininya masih suci, masih bersih, tangannya lembut Bapak Ibu. Maka sunahnya nek jenengan ketemu bocah yang masih kecil seperti itu disunahkan nyucuk bun-bunane. Nggih. Halo. Halo, terus dicium tangannya. Maka para kiai, para habaib itu nek ngerti anak cilik kan mesti dipegang tangannya terus dicium. Itu sunah Ibu. Masuk. Mula sak rame-rame ini bocah iki nek salat ning masjid, dia rame tapi dia nggak punya dosa. Kowe salatmu ketoke anteng, meneng, anteng, rumangsamu khusuk tapi pikiranmu nang ndi-ndi. Nggih. Lagi sholat ngiringane wah gelang kok sak pelek-pelek. Pikirane non-dinti. Nek bocah lak polos. Kula ngajar TPA kelas 1, Iqra 1 tak ajari alif fathah, alif kasra, alif dhamma. Masuk. Kene diulang, kene jambak-jambakan. Kene dipisah, kene gelut. Burung rampung sing ngeneng-nenge nangis wis mulih ngandhake mboke. Mboke mara ra trima, lak ya trondolo ta wis. Kula niku ngger mulang niku nganti misah karo nyemaki karo sikilku ngene iki. Aja gojek sik, anteng sik, meneng sik. Masuk. Jadi sulit Ibu, sulit. Mula muliakan guru-guru TPA karena dialah ustadz, ustadzah, kiai yang sesungguhnya, bunyai yang sesungguhnya. Karena apa? Ya, mereka yang mengawali putra-putri jenengan. Karena apa? Kelak di akhir zaman, di akhir hayat kita, nang awake dhewe wis mati, nang alam kubur, ora butuh bondo bandane anakmu, ora butuh derajat pangkate anakmu, nang pendongane anakmu sing do pinter maca Quran. Malam jemuah ahli kubur dibuka ke lawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Lah nek anakmu ora iso maca Quran, sing ana donya ora gelem ngirimi, para ahli kubur do tangisan mbrebes mili. Mbokmu ning kene rekoso Lek. Lho malah ting jegeges kok piye. Angel Pak, kene iki wonge angel-angel.
Mbok iki dikeimu balik kabeh kaya tetep angel. Wonge ngulati aku terus kok. Oh. Masuk nggih Bu nggih. Masya Allah. Tolong muliakan guru TPQ Bapak Ibu. Nggih. Lah kok sesasi mur 10.000 lho, mosok bocah anak kok kalah karo kredit motor iki lho. Wis anakmu jolno motor wae. Masuk. Lah nek 10.000 dibagi 12 ki lak ya sedina sak pertemuan ra sedeng 1.000 to. Wong awak dhewe nguyuh ning toilet umum kuwi lho. Saiki 3.000 lho, Dik. Masuk. Lah kok nggo anak kursi. Lah kuwi ki nyambut gawe kaya ngono ki mbok goleke sapa? Lho lak do meneng kabeh to. Iki do ndek anak apa ora to iki? Masuk mboten? Masuk ya karo kula. Maka muliakan Bapak Ibu, niki saya sisipkan. Saya juga seorang pengelola TPQ Bapak Ibu. Nganti saking angele bocah niku lho, nganti gen TikTok lho diajari malikinas makilinas. Malikinas makilinas. Iki nek ra gurune sabar wis ditekak tenan lho cah iki. Dong ora? Ana nika sing diulang ulaika lane dawa lane dawa sabar tenan guru ulaika lane dawa lane dawa ula dawa dong ora masuk nggih Bu nggih. Ayo Pak, TPA-nya disupport ditinpak metu nggo TPA ora masalah. Masjidmu sareng mbok bangun apa neh wis apik kaya ngene. Masuk. Mau nambah apa? Oren. Oh, sing mau ngisor urung ya. Ono Pak nggih, tulung Pak Takmir. Ayo ditinfak aja mur hanya sekedar catatan masjid Fajar Indah sakmene 100 juta. Nek jamaah ora ana, jamaahmu ora ana nggo apa? Kuwi dite jamaah, dite umat entek ya wis. Golek neh. Ngono lho Mir, rungokno to Mir. Wong dudu duwite iki rasa owel-owel. Sing los. Apa neh nggo mubalik iki sing los. Oke. Ngono. Wis yen duit masjid iki ya wis ditasarufkan kembali ke umat. Kaya kuwi mau lho wong jeneng anake mbok ajari bayar SPP, bayar bisaroh 10.000 kembali ke anak lagi. Lah kok masjid kok mur disimpen nang rekening tok. Jamaah sing sedekah entuk ganjaran apa ora? Nek duwite mandek entuk ganjaran apa ora? Ngono lho Mir, rungokno Mir. Entek ya wis, entek ya gen kuwi kembali ke umat. Ngono lho Mir. Dong ora? Wis tau ning Yogyakarta kae masjid apa kae? Lah, kono ki ndak bulan 0 rupiah, nyatane ya isi terus. Sing penting tuh bangun masjid ki gampang, bangun bangunan masjid itu gampang, Pak. Tapi sing angel kuwi bangun mental spiritual jamaahmu. Nek jamaahmu wis mapan, kowe rasa nembunge butuhe apa wis do nggawa dhewe-dhewe. Los. Masuk. Bisa diterima? Semangat. Ngapunten kula sisipke TPA nggih. Kula tak crita. Anu Mas, aku mau sedina wis kokean susu Mas.
Nggih nganti kula tekan ngomah gumoh mau. Lah kula niki dewa pun ping 3 Pak ngisi ndelalah kei susu terus. Wah kula tekan ngomah gumoh glegeken metu lah bojo kula curiga. Aya kok glegeken susu kok ngendi ngono to. Mau ngisi pengajian yo mi disuguhi susu kok ambune amis ngono kuwi kok. Lah iya. Nggih. Nggih, ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Dulu ada seorang kiai namanya Kiai Abdullah. Ini seorang kiai yang sangat hebat luar biasa. Ya, kalau nggak salah asalnya dari Rembang atau mana saya lupa. Kiai Abdullah ini seorang kiai khos. Hafal Quran, hafal ribuan hadis, punya pondok pesantren, santrinya ribuan. Nggih. Suatu ketika Pak, ada perkumpulan para kiai-kiai se-Indonesia. Beliau kedapuk tadi atur pambagyo, pirsa. Memberikan sambutan di atas podium. Halo? Iki cik dong gatek nggih ora iki? Gatek nggih. Lah pas jatahnya beliau berpidato naik ke atas mimbar seperti ini, dia tanpa sengaja Bapak Ibu sebelum salam itu matanya tertuju di sebuah pojokan ngolah pokoknya ning kono pojok kono. Enek wong lanang tuwa dodolan dawet. Napa Bu? Dawet. Ngomong sing cetha. Lah iya dawet. Halo. Jadi ngapunten nggih Pak, dia melihat Kiai Abdullah ini melihat ada seorang tua renta, lusuh, dianggap jelek mungkin secara penampilan, dodolan dawet. Nggih. Begitu dia melihat beliau mic-nya diselehkan. Dia lari ke arah orang tua itu, kemudian bersimpuh duduk di hadapannya, dia bersujud, dicium kakinya, dicium tangannya, terus dipeluk dia orang. Para hadirin jamaah kaget. Mosok sehebat Kiai Abdullah kok gelem sujud ning ngarepe wong tua sing letek dodolan dawet. Masuk. Kemudian para hadirin bertanya, "Wahai guru, wahai kiai, apa hebatnya seorang tukang dawet?" Kemudian beliau ambil mic. "Wahai bapak-bapak semuanya, para kiai, beliau itu adalah dulu guru TPA saya waktu saya SD. Saya bisa menjadi seorang ulama besar ini berkat beliau. Saya punya pondok pesantren berkat beliau. Saya hafal Quran berkat beliau." Bisa diterima? Muliakan guru-guru TPA. Nek guru kerudunge regane pira to? Nggih. Nek roti monde iki regane pira to? Ngoten lho. Maksud kula paham nggih? Artinya apa? Kebutuhannya dia cukupi. Wah, ramatuk nggih. Do ramatuk no lah kuwi terus do melengos kabeh no. Ya nek ramatuk ya anakmu ulangan dhewe. Ayo sapa sakmen iki sing sanggup mulang anake dhewe ngacung. Yakin padu terus kowe. Kula mawon sing kelase mubaleke anak kula tak pondokke pesantren kok. Ora sanggup aku. Soale apa? Pinter anakku. Nggih kene ngajari malah kono jelaske kok. Masuk karo kula. Masuk nggih Bu nggih. Dah yuk masjidnya dimakmurkan, puasane rampung, tetap makmur. Anak-anak tetap ngaji di Masjid Fajaridah. Siap? Siap nggih? Ayo anak-anak diberi motivasi. Nggih. Kula riyen nggih pertamane teng omah, Pak. Saya dulu ngaji anak-anak sejak tahun 95 itu di rumah saya. Terus saya punya cita-cita, aku pokoknya sedupen kudu duwe pondok pesantren. Dengan cita-cita yang kuat,
Saya minta doanya anak-anak, alhamdulillah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun dereng dadi sempurna, tapi yakin pasti jadi. Bisa diterima? Cetha nggih? Niki pun jam 10:30 Pak. Wes. Lawet mau takmire ora bereaksi blas. Meneng ae awet mau. Lah piye nek takmire ra sanggup apa diyurke. Oke, sakniki halal bihalal cepet mawon garek 5 menit. Lah nek pengajian kan sak jam tadi. Lah iya sak jam ki nek wis mau munggahe jam 10 jam 09.00 punjul 20 menit iki pas 20 menit lho Pak, 10-20 menit. Lah piye kono dirembuk sik yen anu. Gen padha penake ya, wong iki kan pilih rame ngarep ketimbang rame. Nah, ngono lho Pak Takmir. Saiki masalah halal bihalal ngeten nggih niki. Halal bihalal tablik akbar halal bihalal merajut silaturahmi memperat ukhuwah. Ya nek fotoku barang iki. Ngono ya ditutupi kipas kok piye. Ambok ngono ki mau rasa dipasang. Kowe dosa kuwi. Tukang TV bareng ngalang-alangi wajahku kuwi mau. Halo. Mesake ya. Tapi anu nggih, nek disawang-sawang fotone karo asline apik. Lah nek ngono ki ora sengak. Ngene iki nek ngerti bojoku nangis lho. Ya ngerti bojone dielek-elek. Makasih. Ngaten nggih Bu nggih. Kok asline jengguran. Ireng letek. Ah kowe ora ngerti rasane. Ya, terima kasih Pak Panitia, Pak Takmir telah mengedit foto saya. Kita ya ganteng tenan asli. Kok iso nggih? Kok disuwek mbahmu kuwi dosa kowe. Terima kasih nggih Bu nggih. Nah. Wah, ganteng tenan kene. Iki nek ngerti bojoku seneng iki. Putih nggih. Oh, dosa kowe. Glowing nggih. Banyu bening dicampur arang, wajahe glowing sikile ir. Halo. Mong kok ndak wonge ngulatke aku terus. Hubungane menungso kalih menungso niku halal bihalal. Niku pun paham to niku tulisane niku merajut dan pun paham to? Nek pun paham berarti pun niki berarti. Jadi ngeten Pak, menungso kalih menungso niku supaya apik siji lumrah. Lumrah karo tangga. Lumrahe awak dhewe wong Jawa niku napa? Lomo. Wong ki nek lomo niku dianggap lumrah. Masuk. Ning ana wong urip ning glodogan kok ora lomo, kuwi berarti wonge ora lumrah. Gitu nggih. Lho amalan pelem jambu kok dadak mbok brongsongi ngopo? Ngono lho. Lah wong bocah-bocah saiki lah ning omah dikeki ngeten niki. Niki lak mengke dibeto mantuk to nggih. Lah iya wong ayo le engko disiapke rasa pekewuh, iki jatahe awake dhewe. Oke? Ngono lah wong kek mubale kok dilaminating sing arep mangan yo piye. Oh ya, go mulai aja lali, sekian. Oke, ngaten nggih.
Oke, engko jatahe kanca-kanca klik lover. Mau tekan ngendi mau? Oh, pelemok diblongsong. Kuwi nandake nek kuwi wonge udil banget. Ora lumrah karo tanggane. Bocah-bocah sakniki niku apa gelem golek jiglokan ngoten niku. Enggak mungkin, Pak. Nek ngomah diriske, dioncekke, garek ngemplok lho dadak diloloh-lolohke kok amalan pelem kok dadak mbok brongsonge ngopo? Lho nek jenengan kok ndak dipangan codot kan berarti kowe naraki tanggamu codot. Wong sing realita mawon lek. Coba jenengan pirsani zaman kuno mbiyen nyuwun ngapunten. Wong iki longgar-longgar, Pak. Mula wong biyen ki nek gawe omah ki ora butuh pager, Pak. Omahe mesti rodok mundur, mesti halamannya jembar. Duwe awah apa ae ora ana wong godhok. Soalnya apa? Engko nek ngerti panen kecipratan to mbok teparu. Lah wong kelase urip nang perumahan kok nebaske pelem ki lho ya kebangetan to. Gen aku nek ngomong los kok. Los gen wonge gen krasa. Wonge rada lemu manggone tengah. Isor lampu pas wonge gen. Oh dosa kowe. Berarti nyarani aku kowe. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih, masuk nggih. Lumrah karo tangga sing lomo, wong awak dhewe iki wong Jawa, apa ana ta critane wong Jawa util? Nek util lak kaya dasa disebut. Ndak rasis, dibatin wae. Iki nggo awake dhewe soalé disyuting barang iki. Ndak aku viral golo-golo nyebut. Kok aku dicekel polisi seneng kowe. Oh dosa kowe. Ngoten nggih Bu nggih. Dadi lumrah karo tangga lawak diki angger bar bakdo lumrahe lagi do ketok. Wong lumrah kok nek bok dothok iki lho. Lah wong ora butuh gula kok diteri gula iki lho. Ora butuh lenga kok diteri lenga. Ora butuh roti kongguang, roti blek-blekan apa enek cah cilik-cilik saiki dolan roti blek-blek ngono kuwi. Disingkir-singkirke. Ngono ya nekat diterik saking lumrahe ngono lho maksud kula. Masuk nggih karo kula nggih. Jadi saya tidak memandang dari sudut negatif, saking lumrahe lho kaya-kaya wong ra butuh dikeki. Kabeh terteran mriki nggih ngoten. Wah, ngen kula nggih, tapi nggih ben mara ora nggawa ya. Menengo engko ndak konangan. Kaya terus tak dum-dumke kok ngono. Seneng iki go retok-etoke ngono. Kaya oleh-oleh macem-macem aku ya seneng sing enak-enak tak delikke. Sing ra tak pati enak tak dum-dum. Ora enak kabeh niku terus kula banjir lari-lari pondok. Makasih nggih. Tapi kurang niku. Lah nyon ngapunten Bapak Ibu. Saking lumrahe wong Jawa niku lho. Istilahnya macem-macem. Nek asline cara Islam kuwi kondo seneng sedekah. Nggih. Nek cara nek dhewe ya kuwi mau ater-ater, munjung, weweh, dono driya. Monggo lah istilahnya macem-macem. Nggih. Mriki nggih sih ngoten niku ta bakdo do ater-ater ngoten niku. Lanjutkan wong kula dhewe nggih tesih ngoten niku Pak. Kula nggih gek wingi tengene maratuwa kula. Kula nggih mara wong jeneng ngerti anak mantune mubalek kondang kaya ngene iki. Kula nggih kula betake napa-napa Pak wong jenenge maratuwa kula kantun ibune tok. Bojo kula niku kula gawake gula men sekilo. Nggih, terus teh kalih, terus nika nggih supermie nggih kalih nika. Ndok loro. Kok kowe malah mudeng nek nyebutnya. Nggih, barang mulai kula nggih gawake beras setengah kental nika. Oh dosa kowe. Apa anakmu balik kok golek bathi iki lho.
Maksudnya apa Ibu? Kebaikan yang kita lakukan kepada orang lain itu sekecil apapun akan mendapatkan balasan dari Allah yang lebih banyak. Itu maksudnya seperti maka senanglah berbagi kepada siapapun dengan tidak usah melihat latar belakang, apakah itu agama, warna kulit, suku, bahasa dan lainnya. Pokok berbuat baik kepada siapapun. Nggih, jelas. Ora kudu wong Islam tok. Nggih. Semua yang kita bisa tolong kita bantu. Gur arep nulungi wong tiba ki dadak ditekoni agamamu apa? Islammu NU apa Muhammadiyah? NU-mu P3 apa PKB? Rak selak modar to iki. Masuk. Bisa diterima? Yuk kita saling membantu. Nggih. Nggih. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Wes ngono kuwi tok. Yang kedua silatu, nggih. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Ayo sedaya warga perumahan Glodongan Indah ki ayo bersatu. Lah aku mau ngomong apa? Salah ta, Pak? Glodogan Indah ayo kabeh bersatu padu dikuatke. Rukun agawe santoso, cerah agawe, kuatkan silaturahim nggih Bu nggih. Tidak usah membeda-bedakan, ora usah bang sinde bang siladan, kae boloku, kae ndak usah. Nggih. Nek Imam Ghazali napa Pak? Kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Urip ning alam donya beberan agung rukuna kaya tangan loro iki. Tangan loro niki ketoke beda tapi rukun. Nek siji ning ngarep mesti siji ning mburi. Nek tengen ning ngarep yakin kiwa mesti ning mburi. Nek kiwa ning ngarep mesti tengen. Apa dadak tak prakteke? Oke. Kok ndak daraimu balik pekok meneh. Dilihat. Nek kula mlaku, nek tengen ning ngarep mesti kiwa ning mburi. Betul. Walaupun beda tapi indah, dinamis. Beda ora apa-apa, sing penting rukun. Nek kon padha sawangen. Piye, patut apa ora? Apa ngene nek kurang yakin kok mulai pengajian kabeh ngene. Ki bar pengajian kok malah geseh kabeh to nggih. Masuk mboten karo kula. Tangan ini berbeda tapi kompak. Tangan kelabot keju mesti kiwa ngenteki. Inilah hidup. Karo sapa ae ora pilih-pilih. Betul. Silaturahime minandasu ilasikilu. Ayo bagian tubuh mana yang belum pernah didatangi oleh tangan? Ayo warga warga perumahan Glodogan Indah ki, ayo endi sing durung tau mbok tekani, endi sing durung tau mbok silaturahimi, kan gitu. Aja sing mbok tekani sing sugih-sugih tok, sing derajat pangkat mustaka, sing sugih-sugih tok, sing kederajatan tok, sing diboloni, sing melarat-melarat ora. Oh, jangan pernah kau menghinakan orang miskin. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di Glodogan ini. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling bodoh di Glodogan ini. Jangan mulia kita itu karena mereka. Contohnya iki pengajian iki. Apa gelem wong perumahan penekan masang dopong ini iki. Nek ra wong betul. Kelik aja ngenyek karo tukang son. Oke, kowe aja ngaku balik kondang lik kowe. Aja membenci karo tukang son. Tukang son nesu kono dipijet ra nganti sedeteke telakmu jiglok kowe. Masuk.
Maka jangan pernah menghinakan siapapun. Betul. Tangan iki diwae diparani, korengen tangan ya paling datang paling awal, gatal paling awal tangan. Ayo mana yang kau anggap paling kotor nggon tubuhmu? Silit tolaan. Ayo, kira-kira tanganmu gelem ra mara ning silit? Omong-omong ngono, cobanen. Rong dina wae rasah mbok tekani silitmu, kopat kowe. Apa enek wong kene nek bar ngising terus ngene-ngene iki. Wis kene aku liyane aku gah lunga balik ngene-ngene iki. Mula nek 200 gah lho iki aku. Maka jangan pernah kau menghinakan yang namanya cilik deh. Ayo kaya ngapa wong glodokan iki. Ayu jarene kondang sing paling ayu nek dandane menor, minyak wangi 3 botol dintekke. Lah nek silitmu ora tak mbok cawiki. Ketok ayu tapi selentang-selentang. Masuk? Bisa diterima? Cedok, rukun, sing kompak, tidak usah menghinakan. Masuk? Gontung kak gatel si tangane sing ngukur. Betul? Mata pedes tangan sing ucek. Irung reget. Masuk? Yuk kepada siapapun kita bersatu. Walatakun kal uduna ini ojo kaya kuping loro. Ketoke cerak omahe sak gang lho ra matuk. Lah wong arep mangkat pengajian iki mendadak tekonane nduk menungso ngarepan kuwi mau wis metu apa durung. Wis kan aja mbok aku sing mudeng Mas, aja mancing-mancing Mas. Wong ning jero masjid iki. Tapi sing siji ning jaba. Soalnya sing siji napu rebana. Ngapa aja iki guyon ora tenanan. Sing terakhir penutup apa Ibu? Wong urip ning alam donya buburan agune masalah siji lumrah lomo, 3 apik karo tangga silaturahim, sing nomor 3 duweni ati sing jembar. Aja sithik-sithik digawe masalah. Angger ora padha penemune geger. Gini mboten? Artinya apa? Lapang saling memaaf. Ngono lho, sing longgar ora titik-titik nesu wong kok welon. Welon apa Pak? Nek mriki welon apa? Welon niku. Lah, ya nesunan ya mutungan. Kuwi biasane wong lanang wong wedok. Nah, rungokno wong wedok-wedok kuwi. Apa ora bener. Nek wong lanang tetep arang-arang. Aku tetep mbela wong lanang iki. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Malam hari ini kita harus menang. Ya wong lanang kok ngopo? Tuku no. Lah ya wong wedok ya lucu kok. Geleme aku salah ki ya genek bakdo tok, yakin. Kuwi ya umure 15 menit bar kuwi ya kumat meneh. Lah iya mula iki lho gen ukhuwah kita silaturahimnya bagus, ukhuwahnya kuat ya ngono ki mau. Lumrah karo tanggane silaturahimnya dikuatkan, saling memaafkan, sing gedhe pangapurane jembar dadane. Lumrahe ana 3 meneh. Nek anak kuwi wajibe njaluk ngapura karo sing tuwa, betul. Istri kepada suami, garek sesama, podo-podo. Anak-anak ki do sungkem karo wong tuwa rong. Ndi sing kena mau? Wis urung. Karo wong tuwa kon do sungkem isin. Karo dheke lagi dikena 2 dina wis panggil sayang.
takbir sudah berkumandang. Kalau memang mulut ini tak mampu untuk berucap, tangan tak mampu untuk berjabat, kaki tak mampu untuk melangkah, lah kuwi bedane apa karo wong lempoh? Iki nek gawe kalimat aja sok ngono kuwi. Diamini malaikat kapok kowe lempoh tenan. Masuk nggih. Ayo sungkem karo wong tuamu, njaluk ridhone wong tuamu. Ridallahu fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtul walidain. Sing nomor loro, istri kepada suami wis rong kowe. Apa tak omongane berarti urung. Urung iki genah iki ketok lambene teles kok. Wong lambene teles ini mesti galak iki. Lho kok teles kok. Vokale. Ngopo. Wong lah wong bojo kula niku ya gelem ngaku salah nek badhe ngeten iki. Iya mula tak omongke. Sungkem kalih kula. Haya. Disoting Mas, disoting. Haya. Pupu kula dusek-usek keri kae. Terus tak dangake tak ambung ngono serampung. Ya wis padha-padha aku ngono. Lah ya gelem aku salah ya omongane ra cetha. Ya wong wedok-wedok kuwi. Lah kok lagi 15 menite kumat. Kula dienek-enekke kula dionek-onekke gur gara-gara pitrahe anake tak go siji ya konangan. Dan wong wedok anggere urusan duit keranjingan tenan kok. Asem tenan kok. Dalah itu Umi ke Jakarta mulih anak kula niku lak loro. Wong anak kula niku itu fitrah niku dek wingi badhe niku sing nomor 1 petang yuta. Sing nomor 2 5 yuta, Pak. Anakmu balik kok. Nggih. Niku lah kok konangan siji tak kantongi ya alhamdulillah ngono to. Umi ke Jakarta mulih. Anak kula nomor 1 ana sing nomor 2 kan dolan terus dikek kula tak kantongi aku wis meneng ae. Lah kok sida konangan kok. Ayah tak genduk kok kurang 1. Aku ya meneng ae lah kok terus digogoi ngono kuwi. Asem tenan kok. Wong wedoke anggere urusan duit keranjingan tenan. Mbok didelikke nanti lak konangan. Ngantongi 100 ya gogoi. Nanti nggih ben wis tau tak deliki nggon sempak lho, Pak. Sudah digrayak dudoi mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe. Masyaallah, wis pokoke nang ndi konangan. Nggon pecis ngeten iki nggih. Konangan. Kek lemari ngerti. Tak keke nggon kitab sing nggo ngaji lare-lare niku nggo nyemaki apalan bocah-bocah nggih konangan. Malah muni ayah, iya Umi, ini ada uang di dalam kitabnya ayah, ini uang apa? Terus tak jawab karo berbes milik kula. Itu uang sial Umi. Kenapa sial ayah? Lah tak delikke nondi wae kok nangis. Pun rampung jam 1 jam lebih. Kurang lebihnya mohon maaf Bapak Ibu. Insyaallah lain kali dipun lajengaken ngaten nggih, mboten prayogi menawi dalu-dalu. Ngoten nggih Pak Takmir nggih, mangke lain kali dilanjutkan. Ada tutur kata saya yang mudah-mudahan mohon maaf nggih Bu nggih. Ala hadihi niyah wa niyatin shalihah wa ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi namahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wal 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina ya Allah. Allahumma tawwil umurana wa sahih asatana wa nawwir qulubana sabbit imanana wa ahsin a'malana wa ilal khairi qaribana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman imanan kamilan wa qalban shadiqan wa qalban syakiran wa ilman nafi'an wa lisanan dzakiran wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.